Nderek sapa, Nduk? Nderek sang pekek. Iki wis pinter kok. Biyen nderek Pak Cahyo malah ngono kuwi. Priya sing piye, Nduk? Priya bagus kang lah budaya Sowan nang ngendi cah iki? Mbok yo lali. Sowan menyang kutha gedhe. Hop, oper Ariel Tatum. Sing salah dhek to. Engko sing disalahne aku, salahe ora tanggapan. Mulane koyo angklung nang karaoke. Kok iki sinden ya golek salah. Sing salah mesti aku mentian. Salahe sepi. Kok dibong to, Pak? Selendang kuning Nona no. kang saking wukir. Hop, bir kita. Suara kurang permana ning wasisa ngumro. Napa le? Oh, tanda tangan. Oh, nggih. Wayang napa niki jenenge? Bathara Guru. Bathara Guru iki adike sapa? Bathara Guru ki adike Pak Bathara Dosen ya. Ditanda tangan pundi niki? Ngen pundi? Ngen sapi niki. Oh, nggih, niki lho. Dongakne esuk dadi dalang kondang ya, Le. Bojone akeh. Ora. Nggak boleh ya, Dek ya. Nyuwun THR Pak Dalang, Pak Dalange niku sugih saestu lho tenan. Provokator tenan. Nah nggih, mosok sampean gur nyuwun tanda tangan tok. Sampeyan milih tanda tangan apa duit? Duit. Tanda tangan, sik. Heeh. Miki Mak, miki. Sampeyan tanda iki rungono bir. Iki. Iki cah cilik sing ikhlas. Ya. Sampeyan tanda tangan karo dhuwit milih ndi? Tanda tangan. Ya. Nah, tepuk tangan untuk anak kita iki. Ya ngono ki. Ora kaya sindene wajahe kaya kotak amal malan ora. Lho, lah dhuwit kuwi penting. Sama nek ra duwe dhuwit ya ora iso tumbas ciki nggo. Aja nggugu omongane gurem ceceker. Gunung cecek. Gurem iki kewan cilik ning gateli ora ngono. Tapi jeneng ini yo mbok yo sing anu to Pak, masa ada anak kecil kok gak dikasih apresiasi. Ojo cetel-cetel to Pak. Nyo 100. Susuk 80, ayo. Nggih iki lagi buka dasar dijaluki. Lagi apa? Yo. Angung rom. Sinten? Awakmu. Angung romara
Tiasu Lestya pijer ngincangake halis. Masuk berdua. Terus tresno sesideman. Atur uninga dumateng sedaya para lenggah, kadang-kadang pengrawit Madangkara menika rata-rata alumni isi Surakarta sarjana seni. Masa, klebet ingkang ngasta demung nika piyayi saking Boyolali sing agem kaca tinggal. Kuwi piyayi Boyolali. Tak kira Pak Tristuti kuwi. Kaca mripate sami niku putranipun Ki Suryanto Karanggedhe. Bah iya, sedaya menika para alumni, para guru-guru. Ha iya, Mas Raja Malaya ning isi. Ning isi Muhammadiyah ha iya. Ora enak ya, ora nggih. Mangga, sapa mau terus e? Mbak Bir. Kowe. Oh. Maaf ya, Pak. Apa? Lali. Ah iya biasa. Sampean sih sepi. Iya, kena to kena jangkrik. Urip ana